Rumeng mulat Surat Sari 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 Pengilahing masih dam sekaring bawono langgeng ndak was pangbaake kadang Kyai Prabu Rahwana ingkang prapten Pandhapa kayiwangan Puspawedah mengkoto Yai Prabu Rahwana paran padha raharja praptaning kadang para siadya ning kayiwangan kene Yai manik aja diwaku Mas mula wintenku ya bandaku ya donyaku ya amalku dewi ya Kakang Pukuntun Daneswara entuk pangestumu wis raharja tekan aku Niskala ora liwat taklinku wae muga katur marang Kakang Pukuntun Daneswara iya Yai Prabu ulun tampa kang lega diasing pun Kakang Yai wis lenggah satata daya-daya pun Kakang mundhut keterangan ana wigati apa dene Yai Prabu kados mangka pengawak Bajra rawuh marang patengganing pun Kakang Yai ya Kakang Pukulun prataku ning kayiwangan kene sepisan aku mertuwi marang Kakang Pukuntun Daneswara wah kaya apa bungahing atiku dene sak matimu kowe didapuk dadi dewa ning kayiwangan Puspawedah kene mongko aku ngerti ora saben sukma bisa dadi dewa kaya Kakang Pukulun iki iya Yai antuk pangestu mulan pamujimu ora nyama dene pun Kakang Dewi Suda dene Pukulun Bathara Guru dadi dewa Yai Kakang kepriye piye rasane dadi dewa kuwi piye penak apa ora Yai rasane ayem tentrem nikmat banget bebasan warak kang tanpa mangan seger kang tanpa ngunjuk betah melek kang tanpa mindra seneng kang tanpa nyanding marang pekareman Yai Prabu ngono iya Yai supaya sakwise mati bisa dadi dewa kaya kowe kuwi syaratnya apa wae Kakang Pukulun duh Yai Prabu sukma mau dadi dewa apa ora iku mung gemantung tandurane jaman urip ing Adyapada kok Yai yen tandurane becik besok ngantut temeking pati bakal ya ngunduh marang kebecikan yen nandure rawe aja jagake bakal ngunduh duren Yai Prabu oh ngono Yai Prabu iya yen ngono upama aku kepengin dadi dewa ya bisa Kakang duh Yai Prabu syukur bagi sewu dene siadi darbe niat kepengin dadi dewa tegese ana niat tuh minta becik saka atimu Yai lah apa selawasku urip tuh minta aku kurang becik apa kurang becik Yai Prabu tumindakmu becik apa ora iku dudu pun Kakang kang mangerteni ning sejatine sira dhewe ingkang nyumurupi Yai yen ora silak batin ning sak temene saben menungso kuwi krasa yen tumindake mau Allah becik bener apa luput ya mung kala mangsane ana pancen wis ngerti yen tumindake mau ora bener
nanging gandeng kasurung dening rasaning nafsu kepengin darbeni. Lah tumindak kang ora bener mau paripaksa ditindakake kuwi ya ana Yai Prabu. Ning nek cara Rahwana mbuh kuwi tumindak bener apa luput yen duwe gegayuhan ya aja mandhek menawa durung kesempatan gegayuhan kok Kakang. Nanging mendah kaya ngapa luhuring asmane yen gegayuhan mau bisa kelakon kanthi ora nerak marang piwulanging agama suci Yai. Kakek Bekulun penemuku ora kudu padha ngelingono akeh penemu iku ora beda kaya cacahe wong kuwi kabeh. Lan maneh kudu diakoni yen bedaning penemu mau mujudake kanugrahan saka pangeran lho Kakang. Bener di waton bedaning penemu mau aja nganti ngrusak marang kalempermaning bebrayan Yai Prabu. Diarani ngrusak apa ora kuwi mung gumantung oleh nyawang saka sisih ngendi. Karo maneh aku ora dadi dewa ya ora pathek kok kae, ora patheken. Wong dewa ki mung dudu sing nyipta jagat. Dewa ki mung titah ora beda menungso. Aku ben wis tau ngalahke dewa. Tegese isih ampuh rahwana timbang dewane mau Kakang. Yai Prabu wong urip iku diwenangake budidaya kok Yai. Ning aja lali ya Di, nalika bayi lair ana donya iku nggon bathuk wis ditulis tumrap nasibe dhewe-dhewe. Bisane maca tulis kang ana bathuk mau ya kanthi budidaya kuwi. Piye wae oleh budidaya yaiku surasaning tulis kang mapan ing bathuk mau Yai Prabu. Yen ngono aku nggawa sinta nyang ngalengka kuwi ya klebu nindakake tulisan nasib kuwi ana bathuk tau gak Kang? Kang mok tindakake mau klebu nggon tulisan ing bathuk mau apa ora iku ukurane nganggo piwulanging agama kang kok rasuk ya Yai. Apa agamamu wis benerke yen kowe ngurusi bojone wong kuwi? Yen agamamu ora benerake tegese tulis kang ana bathuk sing kok gawe wit lair mau wis ketutupan marang gedhening hawa nafsumu Yai. Lah nek menungso ora duwe nafsu kuwi jadi dudu menungso kuwi malah malaikat kuwi Kakang. Ning kosok barine Yai yen menungso mung gedhekke nafsune wae kuwi dudu menungso, kuwi kewan Yai Prabu. Mulane menungso aja mung ngenengke marang nafsu ning ya nggunakno marang akale mau. Menungsa ku titah ing luhur dhewe lho Yai Prabu, titah kang luhur dhewe. Buktine kejaba dening Gusti diparingi nafsu, uga diparingi akal Yai Prabu. Kowe ngarani aku sing tak gunake mung nafsuku kuwi rak saka kaca mripatmu dhewe. Ya to? Monggo aku dadi ratu kuwi sing tak gunake ya nganggo akalku. Ora mung nafsu. Nanging akalmu tok nggo ngakali wong liya Yai. Lah kuwi ya tenemune ora becik Yai Prabu. Wis aja kebacut-bacut oleh padha adu penemu mengko mundhak ora prayoga dadine. Ngelingono awake dhewe iki wis jejer dadi pangarsa. Siadi dadi pangarsaning para kawula sak ngalengka. Allah pun Kakang uga wis didapuk dadi pangarsaning dewa ing Puspawadar kene Yai. Yen nganti ratu karo pangarsaning dewa sing padha-padha lenggah ana dhuwur, kesuwen oleh padha padu utawa padha adu penemu, mesake sing ana ngisor ya Di. Mengko mundhak padha ngerekake dolo kekuatane dhewe-dhewe ingkang tundhone saya mimbu miris ati bebrayan lan mundhak son nemen laraning negara ya Yai. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Beda penemu ki ora apa-apa. Aja dianggep sulaya. Pancen ora apa-apa kok Yai, nanging kawulamu durung lumrah napa kahanan kaya sing kok karepake. Para kawula wektu iki tatarane lagi padha sinau beda penemu kok Yai. Wah. Yo Kakang Prabu. Yen dina dawa rembug sing rada krasa panas mau
wah mengko ndak malah bingung marang para kawula. Yai Prabu iya. Ngene ya Kang. Mulane aku prapta ana kene iki kejaba aku wis kangen karo Kakang Daneswara. Kaluwi gati maneh yaiku aku bakal nyilih kembang Dawaretna kang sira tunggu iki Kakang. Mengko dhisik Yai. Si Adi muntut ngambil kembang Dawaretna kuwi arep digawe apa? Mulane aku nyilih kembang Dawaretna mung tanggung ngayem-ayem pikiranku ning kedaton kok Kang. Nadan aku ya wis duwe tanduran kembang sing asale saka sak donya. Ning wektu iki aku entuk wangsit. Wangsit kepriye Yai? Ora bakal tentrem uripku yen aku ora nyanding kembang Dawaretna. Oh aku banjur sowan Kakang Pukulun iki. Syukur bagi ora mengilih kepara kembang mau diwenehke aku malah saya matur nuwun Kakang Pukulun. Yai Prabu Bi Ruhanono Yodi mulanipun Kakang kadhapuk dadi dewa ning Puspakedari iki iya merga pun Kakang pinasran dening Pukulun Bathara Guru dikake remeksa kembang Dawaretna aja kang suwasa ing kayuwangan kene Yai. Wanti-wanti sabdaning Pukulun Manikmaya yen nganti kembang mau wasaka kayuwangan kene ora wurung pun Kakang bakal dilorot nggonku dadi dewa. Mula Yai yen siadi welas marang pun Kakang ndak suwun Yai Prabu aja ngowah-owah kembang Dawaretna saka kayuwangan kene ya Di. Oh ngono Yai Prabu iya. Oh ya wis yen pancen Bathara Guru wis meling ngono kan marang Kakang Daneswara aku ora wenang meksa Kakang. Nadyan sak temene olehmu dadi dewa kuwi jane mergo lantaran saka aku ya apa ora buktine biyen yen kuwi ora tak pateni mokah bisa dewa kaya ngene iki ya toh wis diwis Yai Prabu ora perlu baleni lakon kang kepungkur sabab aku uga ora ngeling-eling lakon kang wis dilakoni ya Di mengko mun ndak nuwuhake daredah padha kadang meneh Yai Prabu. Leng-lenging driya manguntung kanduhan rimang leno tanpa kahanin yen kang tulus mengku sang tiyah utama mangkono sanada muga terus nolong ngerep ngene wae Kang kanggo nambani pikirku supaya orang nglambrang aku tak kepengin weruh kembang Dawaretna kuwi wujude kaya ngopo lan maneh aku mambu gandane cedhak wae aku wis trimo kok Kang wis trimo idepku mau kepengin mbuktekake wasting dewa mau bener apa ora Yai kepriye yen mau kepengin pirsa lan bakal nggondo wae pun Kakang ora kabotan waton ora oncat saka kayuwangan kene Yai ora tak gawa mulih kok mundak dipocok lebet dadi Kang sabda Pandhita Ratu ora kena wali ya Di ora apa menungso ki selawase arep goroh terus ora ya ora to mergo nek kuwi dilorot oleh dadi dewa wah aku ya melu isin Kang aku melu isin syukur bagi sewu yang sia dikepareng reksa marang asmaning pun Kakang Yai Prabu loro kaki tumuli tuduhno ini paman kembang Dawaretna mau yen aku wis mambulan wis bisa nyampi pikirku tumuli aku bali marang ngalam kok Kakang moro ayo Yai Prabu ulun kanthi manjing jroning taman papaning kembang Dawaretna Yai Prabu Rahwana nyiwat halangan ning kalang nyiwana klara pandangun carang dilon wedo kondang surem sorot tekan padang kasroan pacaring kurang ngameng dakono
rapot ingsun mlingang ngulati Pustita metendah kang bareni mitring taman hanon kang sekarawaras iki Kakang Pukulun priye Yai apa kuwi kang sinebut kembang dawa Kakang kepara nyata di piwujuding kembang dewa retna kepriye yen pancen sapa wae ora kena nyedak marang papaning kembang dewa retna iki kok Yai nanging gandeng Siadinata kepengin pirsa walaupun Kakang mung dapur nglegani marang Yai Prabu muga-muga wae ora kapersanan dening dewa liyane ya Yai ora olehmu keweden karo Bathara Guru kuwi kena ngapa Kang Katik Bathara Guru kuwi kaya dewa sing sekti-sekti ya ngono wong dhisik wis tau tak kalahke adik olehmu keweden aja kuwatir Kang mengko yen ana nesu di Bathara Guru tak adepane dhewe wis ora susah nambah musuh ya Di gandeng wis kaleksanan pirsa lan wis mambu ganten kembang dewa retna ayo Yai enggal ulun dherekake manjing marang sasana Ndrawina tembul darat jambu dipun karo pun Kakang Yai kosik to Kang olehmu kok susu ki selak ngopo aku ya mesti bali sebab aku ya ora tega kesuwen ninggal nang Alengka aku tak ngematke dhisik ambune kembang iki wah duh wah kembang iki gadat bisa seger nyang awak ayem ning pikiran wah ngalahi kembang kemasuran donya kabeh ning ya kuwi Kang nek mung mambu saja kok kurang marem atiku bisa tak gawa iki Kakang
surem surem diwangkara kingken ler mangsa kang layon denya hilang pemanis watanan ira hayong kumakuceng parahnya maratani pergenjang pak pong waruda ngegar ngulung kali ceding ngetan iline enggar Daneswara ulun inggih rawuh mara gakel wingi prayoga ya nggih Daneswara lang ing driya mangu mangungkung kang duhan rimang duh pukulun Daneswara boten pantes dados dewa ingkang menika keparang kula ngaturaken wangsul kayuwangan Puspawedhar kunjuk paduka kula narada saha kula nyuwun dipun pidana pukulun mengko dhisik kita jadaya matur kaya ngono ya kuluk nadyan kita durung ngaturake lelakon kang dumadyan kene mau nanging ulun wis nyemurupi kabeh kok nggih ulun jarwane ya Daneswara sejatine tumindak Rahwana mau pancen wis ginaris dening lelakon lakone pancen kudu ngambah dan kaya ngono kuwi nggih ya mung rahayune kita entuk kumbang kang mencok ing kembang Dwarna mau nggih lakar kaluhuran pukulun kula namung saged ngrebat pikantuk kumbangipun ya ora diapa kepala tubuh liberaten duh kita moyo awit adi guru wis paring pangapura marang jeneng kita lan kita isih tetep dadi dewa ning Kayuwangan Puspawedhar kene ora bakal dicopot nggih duh pukulun ngaturaken sanedhing panuwun kula malah iki nama di guru paring dawuh marang jeneng ulun ingkang bisa ngrebut balene kembang saka tanganing Rahwana jare ya mung kembang kang kita gawe iku nggih Daneswara kang mangkono mara gage kembang ulun pundhut kang wigati bakal ulun sidikara nggih Daneswara sumangga pukulun tansah marpamoring suksema sinukmaya winah ya ing asepi sinimpang telenging kalbu mambukaning waharana kalen saking yep layaping aluyup pindha pesating sutema sumusuting rasa dadi mata kaya mangkono punang kembang wis kasta dening Hyang Narada Sigra Sinidikara enget sangkane putra Jawata linangkung ora mokal apa sak ciptane dadi punang kembang pinuja temah dadi wanara kang ulus Kresna Lersat poteng sun semelingang ngulati Puspita metlendah kang warani
mitering taman hanun kang sekar waras iki pukulun piye nggih menika wonten wanara ingkang ulunipun cemeng iya yang iya iki kedadiane kembang mau kulut mekaten iya mula seksenana wanara iki ulun pani tenger kapi permuja nggih demi gonjang kanjing langit kelap-kelap atom lirikin sanging sang maweh gandrung duh kukulun kula ngaturaken kenging menuwun dene kula sampun kaparingan tenger namipun Pramuja duh kukulun awit saking bayaning nami ingkang kula sandhang menika mahanani seger tuwin kiat badan kula pramana pandulu kula so pajarangan-angen kula kukulun oh iya Pramuja ya syukur pake sewu sawise genep pancandriyamu dina iki kita ngudya marang baluning swaraga kita kang wujud kembang dawarna ya Pramuja awit kembang mau dijarah rayah dening Prabu Dasamuka Ratu ing Alengka jalaran Rahwana ngerti yen kembang dawarna iku pengapesaning Rama sawadya balane ning ya kuwi Pramuja serahane kita kudu suwita marang Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dhisik lan menawa sira nemu weteng apa wae golek ana sang Pampung Agung jenenge yaiku Kyai Lerah Semar kanthi sira pasrah marang Kakang Semar mau muli bisa kesempatan sedia wae Pramuja lang-langing driya mangun kum kangguhan rimeng lelena tanpa kanin iki tukul ngestaken dawuh kan sampun tawa cok pareng apa nyun pamit nyun pangestu beda swandaten Prabu Rama pukul narada oh iya Pramuja ulun panggal puji rayu sembada ya kita nggih Pramuja iya Pramuja muga nis kula langkungmu lan tinampa pasutanmu dening Prabu Rama Pramuja sembah nuwun ulun Nggih swara kula narada kok semangkat Pramuja bakal nyang Pancawati kaluhuran kukulun kali wis raca sakabehe nggih wis rampung ulun pamit kendhep kayuwangan sembah dhuwur sing kanipun kulun Sang Hyang Narada dinten menika sang saya dalu hararas abyara kang lintang kumedha Suno tengah wengi umrang kang taning pus
Swita karanyuan ing pudyanira sang Dwijawara lir swaraning matu prangta manungsung ringing gamendang ana tangis layung Wauda kaya mangkono. Nalika semangka kebat bina kita kresip lampeng kapi permuja. Dina semangka enggalo prapte negari Pancawati labet kaselak swita marang Prabu Rama Wijaya sirigek. Ing mangke datang kadi gemelaring Pandhapi Agung Kraton Pancawati. Ketingal Prabu Rama Wijaya lenggah sineba sanggya para kadang kadhian tuwin para nayaka. Labet dari pinanggih kelawan Dewi Sinta ora mokal lamun bakal lara-lara panggaling Sang Prabu Rama.
minangka gempalaning sarita nenggih menika Tawananira iki sinebat nagari Pancawati Prayaga ngadhapur Jogrinengga sinenggo wisma ing jamur bareng demegar saka Guru Sela Prabata telung prangkul gedeni ing ngukir gambar siji ing naga sinengga Pak Gong ngakik suwasa pinindo ing ndasing Sardula jaran Mbah Sela Kaca Jejobinan linis jenar kating agilar gayah babut ginelar talundake Sela Repa tinunda-tunda cinandi anggep ing pelalanan jembar laju sinambet ing alun-alun sedaya wangunan pinayu reksa barlayan kang wis sirep pinakit sirapan dasar pinajaran Damar Sultan Kawicalan beteng kandel jagan jaya ngubengi karaton Pancawati pindho rinajek waja dapur Wanasta gapur hawangun menara jangkepan wiwaratosan blebekan marang kepesongo madyaning alun-alun tinanduran uringin kurus kembaran minangka tandha ateking praja rineksa dening mriyem pusaka kalih nama Kyai Dodo lan Kyai Dendra sinten ingkang ngastepan was negari Pancawati lah menika sang napa jejuluk Prabu Rama Wijaya ya Prabu Ragutamaya sang Rama Legawa Narendra watak berbudi Balaksana dasar gedhe danane hagem parintahe menika semana nuju miyos ing Pandhapi Agung Sineba para nayaka ketingal bergagah wanara sak gubuk penceng gedene tuh menika adipati saking Guwa Kiskendha nek jejuluk sang Narpati Sugriwa
ugi wis kepingin ngadhep kang rai saking nggih Stuba kekasih Ragalak Semana Widagya inggih Raden Murdaka Semarang Pahwarangka Kadipaten Kisentun inggih Riyana Patih Rarani kang mung sak sawekecik gedene Slambat mumpat Senopati Pancawati kasih Raden Anoman bareng Pandoro dangu katungka sawanipun Kaping Permuja Rapapah pindha sata tingkah krama kagyasan Prabu Sukrami marang swani kang nem katemben Prapti Cangga tat neta ing tatine nanging ketah kinunggung panuruh yen akeh ngesemi maksa hangurung popo dosa kang kalantur
tutur kang katula danging sasmi mengkoto Yai Kyai Merpati Sugriwa kalau nun wonten dawuh sinuwun kepareng hamiji pisawan kula pun Sugriwa kula nom ingsun pasmadhakake teka ana wanara kang wulune kresna apa iki klebu kawulane Kyai Merpati Sugriwa waduh sinuwun punten dalem sewu Sang Prabu selami kula gadah kawula wanara kados dereng wonten ingkang ulunipun cemeng menapa kepareng Kang Abdi Sugriwa badhe murba pawongan menika Kangjeng Sinuwun sautuh ingsun pasrahake marang jeneng para Yai Merpati sembah nuwun Sinuwun mengkoto wanara kang ketemben sowan sawise lungguh satata margake prasaja sira iku wanara saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu Nuwun inggih Gusti kula menika wingking saking kayuwangan Puspawedhar abdinipun Pukulun Bathara Daneswara ingkang sudi amastani nami kula pun kabeh Permuja Gusti jeneng Permuja kula nyuwun inggih banjur ana perlu apa dene sira ora katimbalan teka wani lanyo-lanyo marak ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama meninggih Gusti paring munjuk atur mboten nampa kula menika morang kasusilan namung labet semengkaning manah kula kumedah marak pengersanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Rama ing Pancawati boten dipun keparengaken kepengin sanget kula badhe suwita ing ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama boten ditangka dapuk dados juru bubut suket badhe kula lampahi waton tinampi paswitan kula Gusti sira bakal suwita ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama punika kaluhuran kajawi kula badhe nderek suwita kepareng kula inggih badhe munjuk atur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama Gusti Permuja nuwun kula mara kaki arep matur apa Permuja unjuk uning Sinuwun wekdal menika Sekar Dewarna langanipun Pukulun Bathara Wisnu ingkang tinengga Pukulun Bathara Daneswara sampun kenging kajarah rayah dening Prabu Dasamuka nalindring ngalang Sinuwun ngakiat risang kapirangung rinangkul kinempet kempit duh sangat naning dawana ya situ kang walang ati ya situ kang sing tias ya situ kang kudu kering Kyai Sugriwa wonten dawuh Sinuwun kepareng menggah ingkang prayoga ingsun genting rasa murba marang Permuja iki Kyai iki sedika Kanjeng Sinuwun mangkoto kabeh Permuja wonten bali Kanjeng Sinuwun ingsun wis midhanget monggo apa kang dadi sedyamu bakal swita marang jeneng ingsun nggih Permuja ingsun ora bakal nduwa kang dadi penyuwunira waduh sembah nuwun Gusti
Dene paduke mundur keparen nampi pasuwitan hamba. Mengko dhisik durung tutup dawuh ingsun. Sira mau matur yen to Prabu Rahwana wanuh wani jarah rayah. Kusaka sipat kandhelku yaiku kembang Dewarna. Ih kepara saestu sinuwun. Kang mangkono Permuja aja wedi kangelan. Jeneng sira dhewe ingkang ingsun utus ngrebut bali kembang Dewarna. Menawa sira sembada ngaturake kembali kembang Dewarna, ing kono sira lakon dadi kawulane Prabu Rama. Pangestu Kanjeng Sinuwun. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging san maweh kandung sabarang kaduluk bermoyak mayik Yai Gunawan wonten timbang Kanjeng Sinuwun ngrampas saka tanganing pukulun Daneswara. Sinuwun priye Yai? Gandeng Kakang Rawana ingkang miwiti ngrampas sipat kandhep paduka sinuwun. Kula suwun kepareng paduka ugi gentos mundhut sipat kandhenipun Kang Prabu Rahwana Kanjeng sinuwun. Apa kang dadi sipat kandhening Prabu Rahwana Yai? Sinuwun ngalengka menika wonten pusaka kina. Tilaranipun saragi Kanjeng Hyang Prabu Sumali. Sipat kandhel wau arupi pedhang. Naminipun Kyai Mentawa sinuwun. Menawi paduka saged mundhut pusaka kasebat, menika sami kaliyan saged mendhet sasetunggal pangpesen Prabu Kang Rahwana Kanjeng sinuwun. Nika palaruta saking pusa sakuru kula yang ngutus sareng Sri banget ing panaliman ingsun dene kadang para Yai Gunawan wis kepareng mertelakake apa kang dadi sipat kandheling Prabu Dasamuka. Patihanila wonten timbalan maju niki sedika. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging sak maweh kandung sabarang kaduluk bermoyak mayik kok kaya rekoso lakumu Anila. Ih arep di kebesaran padaran kegeden weteng iki wah iki dalem sewu Kanjeng Sinuwun. Nadha kula menika lemu alik namung kula prigel syukur bagi sewu wonten dawuh kaya ora ana kang bisa mboyong pedhang menta saka tanganing Prabu Rahwana amung kejaba sira Patih Praranila ingkang mangkono aja dikangelan maragake sira tumuli lumawat marang Alengka mangsa bodho pamboyong pedhang menta utawa Pancawati ingsun pasrahke marang jeneng Istapatane lho. Nyuwun pangestu Kanjeng Sinuwun sing ati-ati. Wah, nganti kaget aku. Anila sajake ajar mere. Wong durung perang kok wis mere. Ingsun paring pangapura marang Si Anila Yayi Entrapati. Napa nuli? Yayi Laksmana kula wonten dawuh Koko Prabu. Bombong tiasing pun Kakang. Dupi mirsani semono kang dadi kemantepaning para wanara. Nggone padha nglobi marang pun Kakang
pesasat datan mitung marang gawating praja Ngalengka Yai. Kula ninggih kaluhuran dawuhipun Koko Prabu. Jer sampun dados prastyanipun para kadang wanara. Bilih sugengipun sami dipun sramakaken namung kangge nglabi paduka Kakang Prabu. Laksmana hiyo. Kang mangkono Kyai Nerpati nun kula Yai Gunawan kula wonten dawuh. Lan Dimas Laksmana wonten timbalan Anomat Moklon urun dawuh Kanjeng Sinuwun. Ayo kabeh wae para nayaka ingsun kanthi bebarengan munggah marang sanggar palanggatan nyuwun ngersaning ngiwang manon muga-muga lakuning para duta mau padha lebda ing karya monggo dereken Kanjeng Sinuwun. Sikra kang kala tumingal ya jagat dewa Bathara. Wah, kesusu kesaguhanku ning jebul kesemurut mintakku. Aku durung nyuwun tuduh marang Sinuwun. Monggo sisih ngendi pernaing praja Ngalengka kok terus budal iki mau kepiye iki? Wah. Yen to aku ki bali kok wirang temen uripku. Oh iya. Aku kelingan sabenipun Ulun Kanika Putra. Yen kepengin kasebatan karepku, aku kadalan sowan marang Sang Pamong Agung Kyai Semar Karing Kedempel. Sing asma Kyai Semar kuwi nek ora jalma kang pinunjul mokal Sang Hyang Narada dawuh mengkono. Oh iya. Dina iki prayogane aku bakal senareng Kyai Semar. Muga-muga Kyai Semar kepareng nampa aturku iki mengko.